Wis tak nang sawah ae, sawah rumput kok ngono tak resikane. Jon, kate nanti Jon kok kumpulan timbo. Kate mbabati suket mak teng mriko, sukete akeh. Kowe nang budalo. Oh iya mak, be enek arek-arek kula teng sawah. Wis mbabati suket rek bendang panen. Utang akeh, ndang panen oleh kaya. Lah kerja direwang kok ngene, wong wedok roh apa? Pengen iki direwangi males yo gak oleh duit, gak oleh apa-apa. Ngene ae utang akeh yo an syukuri ae. Ya, dia kegerem mak ngene iki bojo sing nak omah ngene iki kok ngerti yo an. Wah, lah yo makku iki ono ae. Wong kon bapati suket, wis ra aku pegel kabeh. Wong kondi ae. Kalengane kok ngene. Wah, lo bono ae. Wah. Ngene kabeh setan. Lo ae. Wis tak buntene ae, bajune cek miling nang sawahku, cek lemu-lemu. Cabut. Lapot Jon iku. Ono wae dewa ae cakri. Wong nganteng lewat. Don iki nandi? Utang gak nyaur-nyaur. Kene iki kita pekan golek nandi gak ketemu-ketemu. Bojo ngene ya muring-muring. Wah, kudu golek sampe ketemu. Tak kene utange. Wis. Ngene iki nek critane nek utang maneh, gak tak sili. Tambah ngelambak dibayar-bayar utange. Wis tak namak tak warai nandi Jon. Entolo tak ida-ida arek. Tak ida-ida. Mak. Apa men? Aku kora-kora. Gak ngerti Jon Mak. Arek nang sawah. Hang ngono, bacaanmu kok kaya ngono iki men dadi wong apa men? Ya wong-wongan Jawa. Yo kalah Mak. Ngene iki nasabahku sik wedi ngene iki. Lho, men, pen lo saiki kedena babetel ta. Utang ono mak kok ge bondole warung iki. Oh, Rama, iki lho buka dhewe. Ah, Jon iku lho utange akeh gak nyaur-nyaur. Ya iki goleki kabeh nagih, Mak. Golek ono kono ngejane iku nang sawah, anjen ana ndiap lho karo iku. Ya wis lek ngono, Mak, tak golekane nek sawah. Nek sawah. Tak sawah. Oh, awas kon lo bikin mampus kon. Awas kon mate. Oh, ditenono kon yo. Mainmu carane kok mate mari. Nek kok anget ngene kok karo ambu pesing yo an. Pedobol gendut marak duyui. Gendut maksudmu apa wong gerang mbok uyu sikil sampe gatelan kabeh iki lho. Pak, ngurus anggitmu iki sawahmu dhewe ya. Iki ku sawah wong akeh. Lah terus kon ngapakne yo ben tak bendung ben ngene sih. Lawak sawahku sik ben lemu. Yo aja ngono sisan, aja dibendung. Terus mariku koyo apa? Oh, tuwek goblok. Oh, awas kon yo, ate ngarai aku. Non. Pak gak ngurus dapuran gua trenggiling ya. Kon kok tau bosok. Yo, Pak. Nah, yo. Arek iki lho. Wis dinteni kok gak mole-mole. Malah dikon merani nek sawah iki. Nak jijik sih aku iki, cembrot-cembrot. Hah. Sik dalah, tak hitungi maneh. Arek iki utang sik akeh lah ngono. Bayar yo mek situ tok. Wis galenganku apik sesuk wayah panen. But terus noai. Oh, sawahmu tak rutar. Don. Sawah kan banyu ngene. Warane nek gak jelas banyu belum dhewe. Mentolo tak ida ya. Arek kok idian ku. Jan. Mae ku pengen ida mopo lah. Yo ngalang-ngalang kon ku kayak payupan aku. Dene kok pengen udan, ngalang-ngalang kene lho. Wes, wayah njabut suket. Walah yo. Ibu iki ngene sorone aku iki. Mau kan aku enak turu-turu nak omah. Aku ketemu gendeng, wangkel atiku. Diamput ton iki anyene yo.
Wong gerang ya. Di kon goleki telampar ora sawah koyo ngene iki. Telon nek ketemu. Oh, titenono kon yo. Jampu tindut kon lah besi sawat-sawat nang sawahku iku. Kon agak niat nang sawahmu liya ngono lho. Oh awas kon yo sawah do ora tarik rumangsamu ngene kok gak bondo. Oh delokan wae iki lho rasakno. Camput, gak terima kon Jon. Hei, lah kon tukaran nang sawah iku. Merusak sawahku tae mulai. Balik cek gak maya arek kok ngono iku. Kon kono lho Jon, babatono sakono. Aku iki sak mole. Ampun jogon cangkemmu. Oh, bomore. Diamput cawat aku. Sopo mau nyawat? Sampel arek. Weh, lah mau nyawat iku. Dumen iki rek. Aku gak ndro dhuwit nagih utang iku jelas tak mlayu. Lho. Lah pecon mlayu. Demen kopai lho dipedeni arek iku. Weh, Jon, kon andi? Ndanono aku, weh. Wah, utange layu maneh kabeh lagi. Weh, Lah apa men? Kok moreng-moreng ngono? Kon kok wong penting ae buku. ngene lho. Arek iku mau diutang. Gak nyaur-nyaur sampe saiki utange nubluk. Walah, mangkane kok rodok gendeng ngono. Stres paling arek iku gak ada duwe. Jon, ini ya Jon. Kon gak sakno demen anak utang sampai sawah-sawah. Ben, gak sak muring-muring ah. Wis ayo diomong apik-apik ae. Gak iso. Nek diomongnya apik-apik, ya gak mlayu koyo ngono. Ayo, mari ngene, guys. Nak mama ae diomong apik-apik nang kono. Yo, ngono Jon, dhisik bareng-bareng ae pengen perselisihan. Wis, ayo.